Gua cek dolan wong bel sapa ya ini? Oh, bel Ferdi ya. Yo rasa kena siji yo. Dengar nih Kinan Depol. Halo, Per. Iki dino repot apa ora kamu? Ora nan. Aku pengen dolan ning Damboyolangu iki. Ayo. Lawakmu ora panggone. Ora roh di. Lawakmu roh apa ora? Padha ya, aku yo ora ora panggone. Apa engko takok wong ae? Heeh, engko tak mahmu ya. Ngajak kanca liyane piye di ben rame. Enak nan. Ngejak sapa ngono? Ngajak Fadil ae piye? Yo nan. Piye di wis siap? Lek wis tak budal nek wong mahmu. Wes nan, tak tunggu ning ngarep omah. Piye wis siap lho? Wes, piye? Sik, kita ning jelut. Ngon. Oh, ndang tak anteni. So, ini kan bicara dekatnya apa tuh? Bisa kemana? Ayo nan, wis mari. Sedudel to. Ayo, lah tadi sudah dijak ora? Telepon aja di kontrene. Yo. Halo, Dil, dapat apa ora? Halo. Ora nang nek apa ya? Ayo melu aku karo Ferdi dolan iki. Ayo, tapi saya tak atus yo. Juga kan ada dijak pisan ae iki ben rame. Yo ditelepon ae iki. Dam, tak antene omahe Ferdi iki. Ketemu mesti iki. Saya tak nemburi. Yo sawi rata teko. Bisa telepon. Oh, bisa telepon nek. Halo, awakmu ning ndi sawi meni? Halo. Iku sampe budal aku iki. Yo, tak enteni. Ngombok nang omahe Ferdi iki kok. Yo nero ngono. Lah, sopo jenenge? Yoga karo ada wis mbok telepon nomor. Iki arep tak telepon. Yo, wis tak rono. Halo, Dam. Yo. Ya, Roto. Oke. Nyapu. Halo, kenapa nan? Aku kok dengar telepon ki aku nang omah karo Yoga. Kenapa? Awakmu repot apa ora iki? Ayo dolan nek Dam. Yo, kebetulan gabut aku iki. Yo sik tak ote rono ya. Kebetulan nek no aku yo arepe ngejak yoga pisan iki. Ini nang omahe Ferdi yo. Dolan lagi ya. Ya. Yuk. Wis foto ana apa lagi? Wis siap. Saya tak jauh deh. Ayo. Yo. Sik, sadarku. Enggak ngerti aku. Piye? Terus piye? Dijel kok Padil takon kok ngerti saya. Oh. Ngerti engko melu aku ae. Aku tak ngarep dhewe kok. Oke. Yuk. Foto aku lho.
paling bensin nih. Jujur bro. Lancar dah kuwi. Iki. Jujur gue bensin. Wis gampang kok, ditelepon ae kena penting dia golek gawe bensin. Terus, yuk suruh ya. Yuk. Langsung ayo. Pak, tumbas. Bas piro le? Tunggangan, Pak. Ini Pak. Bae le. Terus ya. Nggih. Pak. Iya lho, nuwun pirsa, jam Boyolangu niku pundi nggih? Jam Boyolangu iki ngalor. Nggih, terus engko sama ngetan baru ngalor neh. Pun teko engko. Terus sepi napa mboten? Ya lumayan lah. Nggih, suwun nggih Pak ngoten. Oleh, hati-hati oleh. Nggih, nggih. Cak saya takon dino tok kromo. Boyo medhun opo piye? Emang ning ndi lho ora teko-teko? Ora ketok ning ndi bocah e? Dinteni kene ae. Oh, dinteni kene wis. Sapa dia lho kowe ora teko-teko iki? Kenaan bensin mang ning kono lho. Lah ora ngomong aku ya ora arep makane tak. Wis sik iku arep kok. Wis ana yuk, budal yuk. Yuk. Oke. Bocah esuk-esuk kok wis turut kene arep bodhone ndi lho. Kene mek bendino saben dino ngarit ngene nasib. Saben dino mek ngarit karo wedhus. Wedhus mek 7 ra manak-manak. Wis nasib. Yo. Bonceng